Allahumma sholli ala Muhammad. Ditelanjutke malih dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Al jannata iku swarga. Mustaqatu iku bronto utawa seneng ila arba'in nafarin kelawan patang golongan. Swarga niku seneng bunga nek dileboni patang golongan manungsa niki wau. Pun pirsa dereng Pak? Dereng nggih. Muga-muga kula njenengan termasuk salah satunya. Allahumma amin. Al awal kang pertama yaiku kang awal talil Quran. Wong sing seneng maca Quran. Termasuk mboten Pak? Kok mental ta? Termasuk mboten wong sing seneng maca Quran saben dinane ora luput sangka maca Al-Qur'an saka kalame Gusti Allah. Bendina dheweke buka Quran najan gak roh maknane, gak roh murate, gak roh artine, dhek maca Quran. Lamun sauruf oleh ganjaran satu kebaikan, satu derajat kebaikan. Lamun roh maknane artine dadi 70 kebaikan. Niku bab Al-Qur'an, maca Al-Qur'an. Nek ora iso maca pripun ngrungokke? Ngrungokke. Jenengan nek enten wong maca Qur'an niku seneng napa mboten? Lan kok jenengan seneng wong maca Qur'an kok seneng ngrungokke niku ganjarane padha karo sing maca. Kok njerasa bunga suwenang padha karo maca Quran, otomatis jenengan benjing ten akhirat dikangeni karo swarga. Sing kangen swarga dipengen dileboni wong sing kaya ngono-ngono kuwi. Saged, Pak? Bendina maca Quran saged? Namung ayat rong ayat. Maca Quran apa buka Quran apa buka HP? Oh, HP. Delok Quran apa delok TV? Oh, boleh kata TV. Oke, sampai zaman HP saat ini. Kita sering sing dibukaannya Qurannya atau apa HP-nya atau RT? HP-nya. Jadi bijing sing nyelamat no. Masa HP-nya? Keranten sering saged nyafati, saged mitulungi kaum mate Kanjeng Nabi niku namung kalih sing syafati. Siji syafaate Kanjeng Nabi, nomor kalih syafaate Al-Qur'an saged nyafati panjenengan Pak. Siji wong sing seneng maca Quran. Nipun nek dereng saged lanjut mawon. Al-tsani kang pindho iku wa hafidul lisan. Wong sing iso njaga lisan, ngeker omongan, ora sampai nggunem tanggane, ora sampai gibah, ora sampai adu-adu, ora sampai ngerasani tangga tepare utawa dulure. Diwastani wong Islam sedaya niku kabeh sedulur. Kok jenengan iso ngeker lisan, iso njaga omongan, ora sampai natoni nglaroni atine dulure, jenengan termasuk menungso sing dikangeni swarga. Saged mboten Pak njaga lisan? Kadang ning warung ora krasa terus ngerasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nek pun ngeten iki lebih-lebih niku wulan Ramadan iso dikeker, direksa, dijaga lisane, dijaga ucapane. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing kaping kalih niku menungso sing dikangeni swarga, menungso sing iso njaga lisan, iso njaga uneman-guneman. Sing nomor 3 napa? Wasali itu kaping 3 iku wamud limal jiani. Wong sing aweh mangan ing wong kang sing padha luwe. Jenengan gadah kok kelebihan rezeki Pak. Tangga teparon jenengan ora urung iso mam. Jek keluwen kok jenengan maringi gedaran wong sing luwe, moko jenengan dikangeni kanggo karo swarga. Kira-kira kinten-kinten tangga tiwa tengen pun saged dhahar napa dereng Pak? Pun nggih berarti sugih kabeh nggih.
Kira-kira kinten tangga tiwa tengen pun saged dhahar napa dereng, Pak? Pun nggih berarti sugih kabeh nggih. Lebih-lebih benjing Ramadan niku, Pak. Wong padha poso, jenengan gadah takjil, duka sekedhik kathah dibagekno tangga teparo sing nglakoni poso. Mergo niki syariate aweh mangan wong sing padha luwe niku saged poso nggih. Tapi tanggane kok nglakoni poso, jenengan gadah dedaran diparingi disedekahe sing poso Pak RT. Mboten ningali niku sugih, mbuh melarat, mbuh duwe bojo, mbuh rondo, diparingi dedaharan, diparingi takjil. Nggih, tali kasih sesama manusia, sedekah jariah, dedaharan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sing kaping 3 niku aweh mangan, lebih-lebih nek tangga tepon nganten bocah yatim. Mesti enten Pak nggih. Lah bocah yatim niku sing sapa gelem nulayani nguripi mulyane bocah yatim besok bakal 100% dituling Kanjeng Nabi bareng Kanjeng Nabi ing swargane Gusti Allah. Lah niki nek jenengan tangga tepon jenengan kok enten bocah yatim Pak, niku aset panjenengan, niku ganjaran sing bakal ngalir dumateng panjenengan dimulyake Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor sekawan sing dikangeni swarga niku sinten? Wasaimani syahrul Ramadan. Yaiku wong sing gelem poso nalika tekone wulan Ramadan. Lah niki lho Pak. Muga-muga kula njenengan paring panjang umur Allahumma amin. Isong ngisi, iso nguripi, iso poso ing wulan Ramadan. Ketentan panggawean pendamelan ten sawah pas berat-berate mboten Pak niku. Mboten nggih. Saged siam nggih. Pas panen mboten ngeten-ngeten. Oh pas panen. Nggih pun. Lek mboten enten uzur poso. Nek pas badane ringkih ora kuat monggo saged mboten poso tapi bijing gantos. Sekedhik malih Pak. Sing wulan tahun kepungkur sing gadah utang poso sinten Pak? Lah dalah iki. Kula genahke niki pisan. Nuwun sewu Pak RT. Kok tahun kepungkur jeneng gadah utang sedina. Kok sampai teko wulan Ramadan benjing niki teko jeneng dereng kesaur utang panjenengan malih dobel dadi 2 dina. Mana buatan mana nih ini kafarat orang mana ini kafarat denda hukuman krono sulo yo ing wulan Ramadan. Nek utange 5 dadi 10 nek urung iso nyaur. Nek utange 5 dadi 30 saulan. Kedah utang pinten Pak? Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal nek wong gadah hutang niku ora iso mlebu swarga. Piye iki? Pokoke serate niku lho Pak. Jenengan duwe rasa bungah ning jero ati, ning jero kalbi, duwe rasa seneng teko wulan Ramadan jenengan nglakoni poso besok dikangeni karo swarga. Ora iso nolak swarga. Wong atine bungah ya poso Ramadan. Gusti Allah la ridho nek menungso ngaten iki kawulan dilebokno ning neraka najan duwe utang. Kalah karo kemulyaane wulan Ramadan. Paham nggih? Dadi duwe rasa seneng terus nglakoni ing poso ing wulan Ramadan. Pun dipun totoh manahe, dipun totok atine disenengno tekone wulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi petang golongan sing dikangeni swarga niku napa siji? Wong sing seneng maca Quran. Sing nomor kalih wong sing iso njaga lisan. Sing nomor 3 wong aweh mangan ing tangga teparut dulur sing padha luwe. Sing nomor 3 wong sing nglakoni poso ing wulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad.